صدق الله قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد صدق الله العظيم اهدنا الصراط المستقيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kawula matur sekedhik kemawon aminangkani pematur saking Saiful Hajah Bapak muslimin sekalian ingkang enjang menika ngaturi panjenengan sedaya menika boten saged nyaosi papan palenggahan utawi sedekah ingkang meranani wonten manah panjenengan sedaya. Saestu saking keluarga nyuwunaken ngapunten dhateng panjenengan sedaya alewat lesan kawula sedaya kelepatan kekirangan saha kekhilafanipun saking Saiful Hajah sak keluarga nyuwun gunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun saking keluarga Bapak muslihin sekalian nyuwun pangestu dhateng panjenengan sedaya wonten ing siang menika minangkani syukuran dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ngawontenaken pangaosan. Dados kula panjenengan sedaya niki niat wonten ing mriki mboten mung niat napa niku nekani undangan tok nggih. Niki niat thalabul ilmi. Mugi-mugi sak mangke menapa ingkang dipun aturaken dan saking panjenenganipun Bapak Yai Miftahuddin Zuhri menika saged manfaati, saged berkahi dhateng masyarakat Gupit khususipun lumebering dhateng para rawuh ingkang sak menika wonten ing menika majelis.
Mugia sedayanipun sakmangke angsal ilmu ingkang manfaat barokah kangge ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Saking kawula mboten perlu matur ingkang kathah. Wekaten kemawon saking Sohibul Hajah bilih anggen matur kirang patut runtut kalian panjenengan sedayanipun kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah. Kawula pungkasi ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ape salam ganjarane 10, sing jawab diganjar 70. Bu, milih 10 apa 70? Iya, jawaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu biasanya milih sing dawa apa sing cendek ya? Sing dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuh wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini aniskurli wa liwalidayka ilayyal masir. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam ing kotonga ngamaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafangu bih awaladin shalih yad'ulah. Al hadis. Wonten ngarsanipun saagunging para ngalim para ulama alladzina hum warasatul anbiya. Utaminipun al mukarram panjenenganipun Bapak Kyai Yusroni saha para kiai lintunipun ingkang boten kala sebat asma karimipun ingkang minulya ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang tansah kita sedaya khidmai saha ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ngilmunipun. Amin amin Allahumma. Bu, kiyaine ustadze guru ngajine didongakaken moga-moga paringono umur panjang, paringono sehat. Kita sedaya sing dadi santrine uli ngaji moga-moga ilmune sing manfaat. Selamat beja dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Wonten ngarsanipun saagunging pejabat pemerintah utaminipun kepala desa utawi lurah sak pengembating praja ingkang minulya ingkang kinurmatan Bapak Muslihin minangka Sohibul Hajah sak keluarga besaripun ingkang minulya hadirin tamu undangan sedaya kemawon hadirat muslimin muslimat Ansor Fatayat Ibnu IPPNU konco banser sedaya kemawon rahimakumullah. Amin Bu. Ya, rahimakumullah niku manane moga-moga uli kawelasane Gusti. Ya, jadi nek ana wong ngomong rahimakumullah niku dijawab ya baleni maning hadirin hadirat rahimakumullah. Ya. Wong Jawa udah wong Arab dadi nek ana wong ngomong Arab ora paham. Sesarekan kita direkaken angelembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Diparingi waras sehat bisa kumpul bareng ya waras ya sehat ya waras. Wong kadang-kadang ya ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Ayo ndonga bareng moga-moga waras sehat sing barokah amin. Barokah umure, barokah rezekine, barokah turunane, ngaji tambah ilmune, dadi bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembatan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Di masjid syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Allah ingkang maha murah, ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kula menawi sami saged leng wis padha medang mantan semring ngaji pikantuk ilmu sing manfaat, ibadahnya tambah istiqom, rezekine tambah kat, mambrahmam, kenanggutung tegalan karosa, ditanduri hasilnya kenanggung raga tiba, mendadi bocah soleh lan solih,
lan dadi bocah sing genah ora nakal ora tukang adoli gab. Aduh ngaji kali kula ya gampang tok ya dadi. Memang tugasnya wong wadon nggih asah-asah umbah-umbah olah-olah momong bocah nang kasur. Nggih alhamdulillah disyukuri kumpul bareng ngaji moga-moga uling ilmu sing manfaat Allahumma amin. Selawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya umat Kanjeng Nabi moga-moga pikantuk syafaatipun dunya akhirat Allahumma amin. Ingkang kaping 3 timbalanipun Bapak Muslihin menika kagungan hajat ngitani awit purba ngantos madyaning hadicara li kagungan hajat tansah wilujeng ora ana alangan apapun Allahumma. Putra ingkang sampun pun hitan enggal mantun samangke dados selare ingkang alim soleh ingkang mangpangati nusa bangsa agama Allahumma. Kagem jangkepi acara wonten ing enjang menika kula wong Kebumen ditimbali ado-ado kapuri kon ngomong jangkepi acara namung saderengipun kawula matur kathah ing babili samangke pematur kirang terap sila lan kirang pas niki kula wong Kebumen bahasane mboten sae mboten sing adus masalah nggih sanes turunanipun bangsa adus. Nek Kebumen iku terkenal nganggo ngapak nang Kebumen apa nang kene apa opo nggih apa nggih sami mawon nggih nggih ngapa nang Kebumen apa nang kene dadi opo tapi apa tetep apa nggih nang Kebumen jendela teng ngriki nggih sih jendela ya nek jendela nek ada di oh ya repot ngarep Pak Camat nandur kentang tukule arang-arang dadine Pak Comot nandur kentong tukule orong-orong. Ayo wisawan wis ditongakaken daripada ngaji ngaji sanga karo siji jumlah sedoso bilangan genep. Dadi nek ana wong Islam ora gelem ngaji berarti wong Islam sing ora ora genep bae wong Islam sing ora ngaji pada wong karo padha karo wong edan ki udu sing dikarepaken dadi wong genep selamat dunya selamat bejan dunya beja akhirat omahe kinclong lantene melong bojone meblong ngibadahe ora tau bol ngaji ngatur jiwa bangunlah dewanya bangunlah badannya untuk Indonesia Raya tuh dua sehingga bangun jiwa mereka wonten kalih iman karo takwa bisa nih iman karo takwa yo ngaji oli ngaji ya mangkat nganten iki teng pengaosan awalan sesalan dasare aji dasare aos akhiran an dadine pengaosan karepe dadi wong urip sing aos nek ora aos jenengane gabuk kayak gabah sing ditandur nang tegalan nang sawah niku anu aos sing nandur ngomong he gabah kono asal manut anu kang ngumah aos tek tandur manut metu wae aos tekrit pepe garing bali mengumah gabah manut karo karepe sing nandur anu kang ngumah baline ya mengumah menungso ya kaya kuwi menungso rohmu suci biyen nang swarga kowe suci siki rohmu tak tandur nang dunya tak wae ngakal sempurna iki bener iki ora bener iki halal iki haram iki najis sapa wonge urip nang dunya bisa jaga kesuciane roh besok mati rohe suci bali meng surga maning Allahumma Allahumma gabah ditandur yana sing ora manut yang tukul ora metu wae gabung dirip dibakar menungsa orang manut ya di niki wong Gusti Allah gawe kali swarga kali
neraka. Lah kita sedaya wong anu asli kang swarga ya bali nyang swarga maning. Amin Allahumma amin. Kagem jangkepi acara enjang menika dalam rangka walimatul khitan bahas kewajibane wong tua yang anak. Wajibane wong tua yang anak. Anak niku judule enak. Sangamulan metune dadine anak. Prosesnya hanya ki ya Allah. ya. Munyel. Iya. Dadi Metene dadi rasane jeleh. Ngene Mas, ngendi ring tengen kepriye cekeli kepriye sih keduten. ini kok jadi wetenge wong wadon wadah bocah niki mulane wonten diarani empluk wadah uyah, weteng jembluk wadah bocah. Empluk wadah uyah, weteng jembluk wadah bocah. Jadi wadah bocah wong wadon niku nang weteng niku kaya tremos. Kaya tremos. Ya tremos niku ana tutupe. Nek pancen jerone tremos arep keingsenan bahan bocah niku tutupe nutup. Sing wadon ngomong, Mas, piye? Mas, Kepriye? aku biasane MC ki ora. Patang puluh dina banyu yen menungso niki 40 dina banyu 40 dina maning dadi getih 40 dina maning dadi daging 4 ping telu 120 dina 120 dina padha karo 4 bulan roh suci kang swarga digawa karo malaikat lebogaken meng daging blondok obah Nenten sekeli Mas, briye keduten. bekat biris kiri ditulis rezekine aja iki ditulis patine ngamaliki penggaweane sakiun sangidun bejot silakane 4 bulan ditulis 4 perkara wong kene gawe selemetan mapati utawa ngupati wonten mboten wonten nggih selemetan ngupati wonten nggih wonten 6 bulan pun dadi bocah wis sempurna sedidik wong meteng 6 bulan lawas wong hamil 4 tahun sing nang wetengan 4 tahun niku Imam Syafi'i Imam madhab papat Hambali Hanafi Maliki Syafi'i Imam Syafi'i teng wetengan niku 4 tahun pengin yo ngaji nang kana ana sing nyelek utrak kowe berarti metu wis brongosen Pak dadi sedidik wong hamil niku 6 bulan 7 bulan wis sempurna sirahe nang dhuwur bokonge nang ngisor kaya bayi sing jagong saking akase bayi 7 bulan jungkir wong babaran sing bener metune sirahe disit jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawi ngomong kabun ora luwes kebak luwes wong ngomong tingkeban dadi selamatan 7 bulan niku jenenge selamatan jungkiran jungkire bayi men selamat gawe selamatan mitoni ana mitoni ya wis jabang bayi mapan nang dalan 2 bulan 10 dina lin jungkir Dangkol, kepriye dangkol. dangkol Iya, ngendi ngarep. ngisor buri Kemranyas, wetenge muntir-muntir. Iya kerine. arep babaran Iya, terus marani dukun bayi. siki Siki aja ngomong bae, lagi larang ngomong bae. dukun bayi teka Bapak Siti mengburi layak ke baskon di lumana kabeh. arep babaran kon nglumah-nglumah bisa kelumah nambah lahir borong Lawang dilengani mendunyu. ya arep babaran kon nglengani lawang niki anang ilmu sing ra masuk akal tapi terjadi ngati-hati wong wadon kaya iki tak contokaken men paham
Ana wong hamil 6 papitung bulan utawa 8 bulan dilalah mesusi beras sawise besusi digletakaken dilalah ditotol pitik diserobok dipentung pitike dengklang barang lahir anake lah ya ora beda wong sing arep nglair bobolongane nang kene sing dilengani lawang kae dan iki niku jenenge ngilmu japa serana mantra lahir beromba Isan maning mokono katrokan diudari jabang bayi lahir wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tazkurun. Kita sedaya didalaken saking gua garnipun ibu orang ngerti apa-apa men ngerti injine jagat sawernane Gusti Allah gawe talingan gawe netra gawe ati nggo ngapal la'allakum tazkurun supaya dadi menungsa sing gedhe syukure karo Gusti Allah. Bu jenengan dadi wong wadon sing gedhe syukure ya biar lagi perawan mikir-mikir ya Allah ngasih bojoku kayak apa ya endep apa dhuwur cendek apa dawa ya Allah dilala dhuwurnya disyukuri bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memet tekan payon isoro nganggo andhek bojone cilik sing wadon cilik petukel kaya bekel sisire tiba mengelongan merubel ora kejedot bojone lemu kaya alhamdulillah bojoku lemu-lemu waya adem kena nggo kasuran kasur sing bisa ngentut bojone gering kaya kae ngirit bahan bojone dilala dempis nggo ngambung cepet tekan bojone dengklang nang pasar kepenak digoleti lak sing jumbul-jumbul kabeh ana hikmahe disyukuri nggih sekang dhuwur tekan ngisor niki nikmat kabeh disyukuri rambut ora pada niki nikmat rambut sirah dawa rambut alis cendek rambut awak cendek maning saumpama rambut sing nang awak dawane karo nang sirah pada kan kaya ketrek maning disyukuri Gusti Allah gawe kuping kakun jer piping keturunan miring orang ganjel orang nana wong sambat turu miring kuping yang ganjel yakin mambengi aku turu miring kuping yang ganjel ya orang nana kupingnya disyukuri nggak ngrungokaken waosan Al-Qur wingi tanggane kula budek ndilala tuku wedhus takoni arep kurban rega sepira Kang bandot rega sepira bandot wis kupingnya disyukuri nggak ngrungokaken waosan Al-Qur Gusti Allah gawe mripat tanah tutupe bisa kemedhep jenengan pun nate ngitung sedinten kemedhep ping pinten wong ora bisa kemedhep go jaganan iya Allah jenengan melayu-melayu Kang ndi yo ana kang gone pakadus kepiye sih ibune ora bisa kemedhep alhamdulillah esi bisa kemedhep bar maghrib TV-ne dipateni mripat teng disyukuri Qur'ane dibuka mripat teng mirisani lesane nggo maca Qur'an insyaallah berkah Qur'an dosane lesan dosane mripat di ngapura Allahumma disyukuri maning tangan bisa megar bisa ngegem lagi esele nang endi esele nek lagi ngegem duit gelem megar awian lo manyaknyoh bahasa Cinane cangcung wis kembali mau lahir la'allakum tazkurun menungsa urip nang ngaring alam dunya kapuri syukur maring Gusti wante bolangang sudarmi darma temen-temen nono manungsa mongko sembahe wanti-wanti bulange Sudarmi ki wong tuwa dharma bocah tomo men dadi bocah ingkang utama diadani dikomati diweruhaken maring hakikat sesembahan maring yang monggo agung ingkang agung
Asedo mati dadening serat sinetro Dedya Manis Nojo. Diwerokaken maring hakikat sesembahan maring Allah insang ingkang asih dumadi sing asale menungso banyu bisa dadi wong sebab kekuasaane Gusti Allah. 15 ingkang candrama sasi sura taun dal sang kaleng warsi dewa terus monang putra. Wis lahir wong tuwa ndek bundangan mau judulnya enak metune dadine anak. Anak niku kena disingkat akan nikmat apabila kontrol. Apa? Akan nikmat apabila kontrol. Anak nek ora dikontrol ora dadi anak, dadine anak nek sembrono karo wong. Anak nek wis ora dikontrol, ora ngerti agama, ora ngerti soleh, tapi ora kena diatasi anake anuk nukari, bapane sekecap, anaknya sekecap tapi nyengiti kayak ngana wis sore jamaah, rekabe orang ngomong Mbak Wendy. Nek wis ora kena diatasi anuke anik-nik sanang akhirat. Gara-gara wong tuwa duwe anak ora dikontrol, ora kon ngaji, ora ngerti agama, anake ora soleh, neraka ora bareng, ora gelem nek ora bareng karo wong tuane, akhire anak nikso nyang wong tuwa. Tanpa capa wong tua kontrol karo anak-anak pada ngaji dadi bocah alim soleh yang swarga ora gelem nek ora bareng karo wong tuane. Harapan kita sedoyo oleh pada dadi wong tua bisa ngontrol anaknya dadi bocah alim soleh yang swarga bareng. Allahumma Allahumma kepen anak soleh mboten nggih, kepen di anak soleh ya dicontoni kaya baban pitik wadon kes dikawini setengah bulan welet papan jeruk empuk petarangan dekem ngeden. Medalen apa? Endok putih blondo bunder. Babane ndelok anake sing didenaken ora padha langsung tulung-tulung. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ngantek 13 endok ndak ana sing cocok. Dipuasani, diangremi ora mangan, ora ngombe, ora turu ngampe selikur. Selikur dina netes dideleng pada babane langsung syukuran guyung. Cocok. Angger anake kepengin saleh dipuasani, didongani, diriadoi aja kalah karo pitik. Lah rumangsane menungsa karo pitik, awas menungsa apa awas pitik ya? Ya awas pitik, lah pitik matane nang samping pa nang ngarep. Nang samping tapi kan peruk ngarep, lah menungsa mripate nang ngarep mbelek kepenyak. Jam 1 bengi jagone ya kluruk kon tahajud jenengan digukang kon ndongaaken anak. Jam 1 bengi jagone kluruk. Astagfirullah. Endingo karo Gusti urung tangi tengah telu yo kluruk maning. Astagfirullah. Pitikate ya kluruk. Astagfirullah. Anak sing tahajud malah anak sing mukur metu nguyuhi gedebok. Saya bokong ram lebung omah ngujuhi mbok. Tahajud ki lamaran widadari Kang. Tahajud lamaran widodari. Akeh tahajude akeh widodarine. Allahumma. Sing dewe widodari ki wong lanang, Bu. Nek wong wadon ora dewe widodari, duwene ki widodara. Sing lanang ahli ibadah munggah swarga wajahe ganteng bagus. Ibu-ibu padha kepen ketemu karo sing lanang teng swarga mboten? Kepen nggih? Kepengin? Manut karo wong. Aja pada sembrono karo wong sing pada bakti karo wong. Nek sing perintah kiai ya manggut-manggut, sing perintah sing lanang ya disantelap. Wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantelap, sing wadon kumise adum. Mangan yang ana ramadang yang ana, kaya karo jangan kangkung. Ngeplok telung-plokan getak maning, eling bocah mangan. Wong wadon galak biasanya sing lanang gering lah kayak wonge.
sing pada bakti karo wong sing dadi wong lanang ya eman karo wong wadon gaweane akeh ora keton ya ora sing tangi disit wong mesusi beras ya bang masak ya bang ngedusi anak ya bang nusoni ya bang nurokna anak ya bang nurokna bapak ya bang tengah papat keluruk maning sekarang sing tangi kaki-kaki sering linting pesing adan Allahu Akbar Allahu Akbar sing jambang ngobong rolas hilang 10 moga-moga sampai sing ngaji dia diake sing berjamaah amin amin Allahumma ya pun mau wis lahir nang alam dunia wong tuan duwe kewajiban al baladu yuladu alal fitrah bayi lahir esi suci urung de dosa mulane nek ora de dosa nyenengi mbiyen urung ana pempes anak dimban nguyuh tetep di alam alhamdulillah ngirim jangan bening beda jenengan ngemban bapaknya wis tua kakan dosa dimban nguyuh rekan jempling ih panas bayi suci urung metu untune guyu lubes bayi suci urung metu untune guyune lubes beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik ya mabur bayi suci beruh beli serung isa ngomong nangis sing paham ibune pak jenengan metu ya pak bayi nangis terus nang jaba anak setan reka metu budak diubengi omahe sing lanang metu budak mondel-mondel ngubengi omah pitik pada terekam ibune keliwat ngomong kan metu wudu malah budak kon metu wudu kita lahir kalimat salawat ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina faqtabat min kul buduru misla husnika fara'aina antu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad hakul walid ngalal walad kewajiban wong tuan yang anak sing pertama wa ayu hasina ismahu aweh asmo sing bagus jeneng sing apik Ahmad Muhammad Sodikin Tohirin aja krungetukaken dina karo rangkep lahir Selasa rangkepe pon sapon lahir maning bocah lanang setupaing tuing bocah yang ganteng jadi camat sambutan panjenipun Bapak Camat Tuing asmonya sangat berpengaruh sing kaping kalih wong tuan duwe anak dimulang tata krama dingertekaken sopan tata sopan santun sing mulang di dewek ibu al madrasatul ula ibu adalah madrasah yang pertama dan ibu adalah madrasah yang perdana sadurunge anak masuk PAUD karo TK sing mulang di dewek ibune ibu diaturakan mau empluk pada huyah pentang jembluk pada bocah wadai solehah insya Allah turunannya soleh solehah
Wadahe orang genah, akhlaknya orang apik, ya ora doh. Kacang biasanya manut maring lanjaran. Lanjarane bagus, lanjarane lurus, kacangnya lurus. Lanjarane bengkong, kacangnya wong tuane soleh, insya Allah anaknya. Wong tuane orang genah, ya ora doh. Tapi jenenge wong akeh domongi gelemenan sing bapeni. Dan yang kayak bapaknya kiai, ibune nyai, dan yang anaknya orang genah. Kayak orang merambat menglanjaran, merambat mengwiterong. Salah pergaulan. Men paham tak contohaken gak iki men paham. Men paham. Kula duwe pitik ireng madon babon. Babone ireng. Tekawinaken karo jago abang. Anake nek ora abang ya ireng. Suatu saat babon ireng tekurungi. Jejeraken karo jago putih. Ternyata bareng ngendog anaknya netese anak sing putih. Maksudnya kayak gini. Senajan wong bodoh, senajan wong awam, senajan wong ora pinter, kok sering ngaji karo ulama, insya Allah anaknya jadi bocah alim soleh. Allahumma, Allahumma. Nggih. Urung terlambat. Mumpung esi cilik, anak dingertekaken agama. Sak nakal-nakale bocah, sak angel-angele bocah, sak bajuk-bajuke bocah. Angger cilik anak dasarnya agama dikembalikan si kepenak. Kadung dadi bocah gede bajuk, kadung angel, kadung domonge mbaweli, cilik ke orang anak dasar agama dikembalikan angel wong ora nana dasare. Mumpung esi cilik anak dingertekaken agama kon pada ngaji adab nang akhlak penting. Bun, kayaknya bu, ya terus kalimat juga berpengaruh pada adab. Contoh kayaknya, tak contoh kaken men paham. Wong nek rande sopan santun, wong nek rande sopan santun, karo sing nang kandang, esine regane sing nang kandang. Tak contoh kaken, aku duwe loro, reka milik. Aku duwe nini gering ngibadah ora nyolongan karo aku duwe wedhus gering tek weh akan mengjenengan milih kapane. Milih wedhus saya. Malih. Wong nek rande sopan santun bisa diarani udu wong, diarani udu wong. Contoh. Ki anak kaki-kaki arep salat jamaah rekasa tekenan. Kaki-kaki pun sepuh badhe salat jamaah tekenan dilalak anak bocah enom rambutnya pilokan katoke bedah nunggang motor monine banter banget nang sandingnya kakine digas kakine jimprak kepengkok ngomong kae janen doge sapa men diarani apa ndog. Lamun gelem netes muda wong urip di antara ilmu pangkat dan harta maning-maning wong urip di antara ilmu pangkat dan harta adab adalah nomor satu. Kayak gitu contohnya wonge gede dhuwur bagus pangkate dhuwur bandane akeh ngilmune akeh tapi nek rande sopan santun ora bakal diajeni ngomong iya apa ora. Nggih mula ayo pada mulang tata krama adab dingertekaken maring anak. Dari nilai bahasa nun sewu bahasane wong Jawi niki wong Jawa adab sopan santun dipun awiti ngagem basa. Nek wong Jawa ra bisa basa ilang tata kramane ya para mbah ya tak contohaken bu jenengan wong wadon kepen dibasani anak ora pengen mestine jenengan basa karo bapak anaknya mengko arep tiru pak rek wis tau dibasani ibune diomongi bengejel kae lah basa-basan gua padu malah angel cereng gua padu
Coba jenengan matur saya anak-anak mangkat ditiru. Nun sewu Bapak. Ya. Menika sampun sumadya. Anu badhe dakar seniki napa mangke Pak? Kok Ajeng kula derekaken napa mboten? kowe madang borong? Dereng, tapi nggih pun cipit tedung irus. Mangga, anu Bapak badhe ngenjuk napa? Apa bae? Komplit. Apa sih? Enten etek kopi susu. Dari isuk ngopi ngawan ngeteng kon bengi dah. Ngesuk pas telas nih ngomong saya. Nun sewu Bapak. Iya. Dinten wingi komplit. Dinek ya. Namung pas-pasan. Apa? Jangan setengah lebih mawon garingan. Apa kue? Asam linjolan uceng. Wong wadon gelem basah biasanya pas nyekel duit mandan akeh. Enteng duwite kondangannya pirang-pirang sing lanang ya digethak. Tina kia kondangan, pingana kondangan terus. Duit. Nyo duit moro kondangan. Sene ya kurang, wong tahun buri mantu ketitipan. Nyo maning Sene le mandan. jarang wong wadon dhewe duit matur nuwun apa meneh ngomong elu bas. Matur nuwun ya Pak, matur nuwun banget mengkom bengi nyong siap. Ada penting banget tata krama sopan santun niki penting bae penting. Innama bongis tulik utamima makarimal akhlak penting saking bae penting. Siji anak ditatak apa diwulang tata krama sopan santun. Sing kaping kalih anak dicaosi daharan ingkang halal. Kewajiban wong tua maring anak diwehi anake daharan ingkang halal. Nuwun sewu. Daharan ingkang halal sangat berpengaruh pada jiwa anak. Nuwun sewu men paham. Anak domengi angel, anak domengi bapakne, anak domengi nantang. Aja gampang nyalahna karo anak sebab anak bisa gede karo pangan, uli golek pangan bener apa ora, halal apa ora, sebab gedene anak karo pangan sing welet pangan kuwi wong tua muda. Kewajibane wong tua maring anak caos daharan ingkang halal dingertekaken agama. Mula mumpung durung kasep belum terlambat Bapak Ibu didik para putra aja keliru wiwit cilik anak mulanget ngajine ngilmu agama iku banget ajine. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ora bisa mulang pasrahno kiai menjadi anak soleh kang manfaati, anak ngalim soleh tansah ndongaake wong tuwa dibekteni banget bungae. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eling hai remaja masa kini membangun sinau ilmu kang pinuji cita-cita remaja kudu sing nuhur menghadapi tantangan pantang mundur.
telu kewajibane wong tuane maring anak sing nomor papat diwulang Quran. Sing wajib mulang Quran asline wong tuane. Mula Kanjeng Nabi ditakoni karo sahabat, "Ya Rasulullah, ma ajru man 'allama waladakul Quran ya Rasul?" Nuwun pirsa Kanjeng Nabi, tiyang sepah ingkang mulang Al-Qur'an dhateng putranipun menika ganjaranipun menika napa ya Rasul? Kanjeng Nabi jawab, "Baka'an nama hajja ngasrota ala fi hajatin." Ganjarane wong tua sing mulang Quran maring anake derajate padha karo ngibadah haji ping 10.000 haji. Pira? Ping 10.000 haji. Pun haji ping pinten niki? Nggih. Kepengin 10.000 haji ganjarane mulangen anak babe Quran. Nek ora bisa, ora kober, ya anak omonge pasrah. Anak diregani aja kalah karo titipan pit. Mau nitip napit sekesuk be 2.000, masa nitipna anak nang gone kiyaine lostang. Anak sing digura-gura tok. Ngana sore pada mangkat ngaji. Selamat mangkat ngaji. Dewek mlebu ngomah kari nonton. Udah kae bonge. Ya mater karo Mbah Yai wong kepengin 10.000 haji ya mater. Nah Kyai sepindah silaturahim. Ya. Kaping kaliipun wong wingi pangaosan kula kemutan. Kabenin kepriye? Kula gadah anak mboten saged mulang, kula nggih patra kali panjenengan. Bapake? Bapake saw kerja dereng mangsul. Tapi enggak apa-apa. Wong cara Pak Kyai kon dengeran kula nggih beto gedang ampun setundun. Lah kana putih-putih Amplop. Bunga-bunga ora mulang bisa nasing mulang. Kiyaine ya orang golet aran jaluk amplop. Kiyaine ya ora jaluk gedang. Bunga-bungain duwe anak ora mulang wis ana sing mulang ya matur nuwun golet ridone guru men ngilmune man ya jero neng Quran nggone rasa yakti nanging ta pilih kang ngene ngok kejaba lawan tuduhe bacaan termulia nang dunia, bacaan paling mulia nang dunia, bacaan Quran. Nek wong kepengin mulia sering maca Quran. Quran diwaca awan ya luwes, diwaca bengi ya pantes, nang wong gone kepatenan diwaca nang Quran ya pantes luwes. Ngene Bang nggih. Nora kena dena muring satemak Nora pinanggi ngondang ketelanjukan temasasar sosor bacaan Quran gue mulia tapi kudu tapi ilmu tajwid sebab Quran bahasa Arab salah sahuruf maknanya melu salah Quran bahasa Arab salah sahuruf maknane melu salah. Contohnya anak wong Jawa ngomong Arab salah akeh tunggale. Para alim, para ulama yang saya hormati, sing bener kudu alim. Sing bener iku ngalim ulama pakai ain. Nek alim lara, ulama weteng dadi sing dihormati wong lara weteng. Ya wis pecirit. Maning men paham kinang Fatihah ki lho. Iya kana budu wa iya kana stangin. Masjid. Iya kana budu wa iya kana stangin. Beda karo kiye. Kana bodo kana stangin. Kaya mong ora karep. Masjid ki ngangget. Iya kana budu wa iya kana stangin. Namung datang Allah kula nyembah. Namung datang Allah kula nyuwun tulung. Tapi nek ora masjid kana berdoa kana stangin nambung datang sorote srengenge kula nyembah lan nambung datang sorote srengenge kula nyuwun tulung kurang tejit maknane beda men paham tak contoh kena
Tulisan Indonesia komae mundur artinya beda. Tulisan Indonesia komae mundur artinya beda. Contoh, Pak sapingi sing ngimami sholat. Pak sapingi sing ngimami sholat. Mundur komae. Pak sapingi sing ngimami sholat. Sing ngimami sholat siapa? Sapingi sing. Mundur maning artinya beda. Pak sapingi sing imami sholat. Sing imami sholat siapa? Sapingi. Mundur maning. Pak sapingi sing ngimami sholat. Sing imami sholat sapingi sing. Contoh men paham. Toko baru kami tutup. Toko baru kami tutup. Ke toko lawas, toko anyar bene ditutup. Toko baru kami tutup. Ke toko baru ini tutupnya buka kapan gue? Toko baru kami tutup. Wi artine ora ana sing padha. Mula yen sira ayun waskita sampurnane ing badane rapa niki sira anggekurung. Jadi anak kepengen bener oleh maca Quran ya beguru yo ngaji ya nang madrasah di ngertekaken agama. Wis niku kewajiban diantara kita sedaya wong tuan duwe anak di ngertekaken Quran. Quran adalah sumber segala sumber hukum. Mula ayo pada kon pada maca Quran. Uli dalem uli pada duwe omah syaratnya yora karena orang setitik digawe omah ya didadekaken omah sebagai penerang hati. Omah penerang hati si kepriye sering diwacakaken Quran. Sebab omah nyong jenengan kabeh niku dipirsani karo malaikat saking langit wernane telu. Anak omah sing padang banget, anak omah sing remeng-remeng. Ngerti remeng-remeng ya? Ora padang ya ora ya remeng-remeng ya kayak anak sing peteng dedet, peteng banget. Omah sing padang dipirsani karo malaikat saking langit sering nggo salat karo sering nggo maca Quran. Omah sing remeng-remeng kadang padang kadang ora hasanae ora pati akeh. Ya anak api ket tapi ora pati akeh. Omah sing peteng dedet omahe wong kafir udu omahe wong Islam dan nyon jenengan kabeh ulide omah ya ayo dipadangi kelawan salat karo wacan Quran. Salate jambangae nang musala masjid. Sunat tahajude qobliyae ba'diyae nang mung omah nggih mboten napa-napa. Bu. Rikan ndek dosa. Ndek dosa. Bapake yen ndek dosa. Anak melaku sing lebur dosa ya gue melakukan wong sholat berjamaah. Jadi kesenguman tekan musola dosane di ngapura. Semakin akeh jangkai semakin akeh di ngapura dosane. Amin Allahumma. Berarti umahe kula edek karo musola ngencing kula kepen jangkai akeh kula mubeng-mubeng di situ. Pak Kiai, kula umahe adoh, kula nunggang motor. Gusti Allah ganjare kepripun? Saben saubenge pentil. Ya, itu kewajibannya wong tua maring anak diperintah ngelakoni sholat sebab sholat niku besok ngamal sing pertama kali dihitung. Sholatnya bagus ngamalnya bagus, sholatnya elek ngamalnya melu dadi elek. Dan ini bapaknya pak zaman rika ngarah sing wadon jenengan bisa demen meruhapane pak. Wajahnya cantik buat saya ditakoni lirih-lirih dek Apa mas? dek Enang apa sih? Enang apa mas? I love you. Angka temen yakin. Ijabakan saya terima nikahnya terus halal turu bareng. Rika ngarang sing wadon wajahnya cantik bareng dadi bojone turu bareng. Sing payu nang Rika wajahnya tok apa? Payu kabeh. Salatnya kaya kowe dadi wajahnya sekabehane ngamal cara salat bagus yang ngamaliane katut melu payu kabeh bisane payu nilai tinggi miki utamane salate
Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmina salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmihi salatan daimatan bidawami mulkillahi awitane ya mas landrat siro ing akhirat ya mas ora liyo embong perkara ya mas perkara salat limo lamun ape bakale bejo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmihi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kembali meniki wong tua perintah anake nglakoni salat. Salate bagus, ngamale bagus, salate elek, ngamalane melu dadi elek. Contohnya iki tak contokaken. Biasane bagus netepi syarat rukune salat. Syarat rukune salat kudu suci. Nek ora suci salate ora sah. Ngendi iki salat hubungannya karo sepit erat banget. Sebab bocah sing urung sepit urung suci. Bisane suci kudu dikhitan. Sambise dikhitan dingertekaken tata carane wong sesuci. Ngendikane Kanjeng Nabi akeh-akeh menungsan disiksa nang kuburan sebab cipretane nguyuh. Sebab di nguyuh karo ngadeg. Nyong bali ngaji jam 12 wengi waya ketiga menengi bocah gawe gambar undang. Arep laren dunder-underaken jere gawe ndase. Wong nguyuh karo ngadeg nyireti sikil. Angger sikil sing keciretan uli wudu ora kewasuh sing gawat cipretene najis salate ora sah. Dadi sing bener ora lanang ora wadon pipise karo ndodok. Wong wadon ana sing batin. Apa ana wong wadon nguyuh ngadeg. Ya ana ora kena ditahan karo mlaku. Milih mengendi wong gantelane ora ana. Jadi wong lanang pipise karo ndodok Kang. Cewoke ya karo ndodok. Wong banyu tembe aja dikobok, setimbet dikobok celup-celup. Setimba najis kabeh celup. Tekan gulu banyak teles kabeh. Lebokaken kathok klapet. Kathok kae melu najis, salate ora sah. Sing bener kepiye? Si karo ndodok dikerucuk ke dhuwur ora pileg. Ora pileg ora. Lah wong lanang iki ora otot gede sing uyuhe rung metu kabeh dipilirit didehemaken. Lah kek uyu sing nang gulu banyak metu kabeh. Ya nek sing uyu nom kaya kiye sing tua anyang-anyangan. Oh jarko nyom iki wis tutuk tegak waruku malah mencurut. Sembayang metu uyuhe. Lah ke wong lanang. Lah kaya wong wadon diterangaken para kiai ana wadon. Sepoke wong wadon diterangaken para diterangaken. Reka mbocong ngantek 22 tahun kaya kuwi tau mulang cewek sing wadon borong. Oh dereng. Berarti jadi kaya wong ki masalah penting. Oh. Nggih. Barange wong wadon nek kaki ndodok keton.
Sing keton niku dihukumi barang jaba. Artine jaba wajib dimasuk. Jadi barangnya wong wadon lek lagi ndodok katon, sing ketinggal niku dihukumi barang jaba. Artine jaba wajib dimasuk. Ibu-ibu nek ora paham tak contohna. Dia ngadeg. Dia ndodok. Dan niku sing ketinggal agi ndodok niku dihukumi barang jaba. Artinya wajib dimasuk. Cewek ngadeg ya mingkem. Bunda, ngaji apa yuk? Cewek. Sebab berdasarkan innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ya penting. Nah, pun niki kembali salat. Hikmah salat, hikmah wong salat jamaah. Bisane bagus, netepi syarat rukune, utamane berjamaah. Hikmah jamaah. Dadi rukun. Rukun karo bojo. Rukun karo mertua. Rukun karo tangga. Bu Rika pernah ora patia akur karo bapaknya pernah? Ya, angger kesora akur dicek jamaah kon kan dadi rukun. Ayo jamaah dhuwuran ibune. Ngono. Padum iki kon jamaah. Urung jamaah ngasih gitu, Gur. Urung siki yang kok ngasar. Nyembuk. Ayo ngasar jamaah ibune. Masih mededek. Urung siki. Urung ya aja ngomong terus. Jero sikenya kok maghrib. Nyembuk. Ngarepaken maghrib takoni lha mbok kowe wingi pengajian. Ya ngaji. Genah ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Kebumen. Nerangaken apa? Jamaah. Ya yo. Iyalah. Wis kelem jamaah. Esi mandan esi rodok nesu. Tapi yo ora ana wong salat asu, imame maghrib muni siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ora ana wong salat nesu, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ternyata salat damai. Assalamualaikum, assalamualaikum. Aku njaluk ngapura, aku sing salah. Padha-padha. Salaman. Ya, dambung mau mambu udud. Dadi rukun karo bojo, siji tambah siji dadi telu metu anake. Rukun karo mertua, wong jamaah dadi rukun karo mertua. Nyong ngomong kaya iki ngemutaken, ana mantu rapat ya akur karo mertua, ana mertua rapat ya akur karo mantu. Ana apa orang kene? Oh, wong ayo mangkat. Sing dadi mertua aja ngomongaken mantu nang gone tanggane. Ya Allah, aku ndek mantu sing siki yakin mededek. Mantuku ngomong terus enak moni ora enak moni. Apa men boken nyidam perenjak kepecek. Sing dadi mantu yang ngormati karo mertua. Nek wis nikah wong tuane telu, wong tuane dhewe, wong tua mertua, wong tua guru sing aweh ngelmu. Nek esi urip dikirim kulhu sekul karo tahu. Tek duit dikirim kulhu sekul tahu karo ibak. Nek wis mati dikirim kulhu Allahu. Tahlilan yasinan, wonten tahlilan. Wonten yasinan. Diterusaken sing urung padha melu yasinan ndang padha melu mbok selek diyasinaken. Berkah surat Yasin 83 ayat dibagi dari 4. Maning-maning berkah surat Yasin 83 ayat dibagi dari 4. Sing 20 ayat barokah dunyane. Sing 20 ayat barokah nang zaman sakaratul maut. Sing 20 ayat barokah nang aring alam kubur. Sing 23 ayat barokah besok nang dina kiamat. Kepengen berkah uripe di samping jelas salat, ngamal salat liyane sering maca surat Yasin. Surat Yasin. Suratnya Yasin urung diwaca. Nek diwaca wong kene nambahan Yasin dadine Yasinan. Tahlil dadine ya, katok dadine ya. Wis kembali. Sing rukun karo bojo, rukun karo rukun karo tangga. Wong jamaah dadi rukun karo tanggane. Contoh, sing main kaya tawon. Tawon suwada gede cilik tua enom pentil kaplak urung tuwa nana tawon entup-entupan.
ya para. Tapi jenenge menungsa kalah karo tawon, karo tanggane ora pati akur, wonten mboten? Karo tanggane ora pati kenal, ana apa ora? Berarti kalah karo tawon. Bisa nerukun aja disogrok ngantuk. Wong urip nggo jaga kerukunan, sekira awake diciwit lara ya aja nyiwiti wong dia. Kondangan metune rasan, iwake cilik yakin yuk. Uni ngirisi jenang tipis banget, aku mangan telu tek rangkep ora mangap. Masa Allah, aku kondangan saya ketemu nih Sari Milor. Aduh, gue jaga kerukunan, lesane aja ceplas. Ya, tawon sing metu saka wetenge tawon madu ke dadi obat, madu dadi obat. Yakhruju min butuniha sarabum mukhtalifun alwanuhu fihi sifaa'ul linnas. Sing metu saka wetenge tawon ke madu ke dadi obat. Artine kaya iki nggo jaga kerukunan, lisane nang di papan ling ngomong sing bener sing apik. Contoh tanggane mriyang ya tilik ya sumen ya nyangking ya nggawa ya ndonga. Ya Allah, jenengan mriyang aku bene krungu ya Allah yuk. Moga-moga cepet mari. Aku mengene nggawa bubur karo gedang dipangan. Tilik wong mriyang lambene ora genah. Ih, geringe. Wingi tanggaku kenyarika malah mati. Ora nambani malah maten. Omongnya sing apik nang di papan, omongnya sing apik nggo jaga kerukunan. Tawone bubar ninggal bekas omah tawon diarani malam. Aku agi cilik ninine batik nganggo malam, tawone dunga omahe isine gunane. Maksudnya kayak iki. Wong urip kan ra urip terus, calone kan mati. Bisa nek wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusane dikenang karo sing isi urip. Wong bagus karo tanggapi kan sugiloman. Dasare ahli ibadah matine yakin akeh sing nangisi. Masya Allah, barang pak amat mati aku kelangan yuk. Wonge api kan sugiloman, aku utang bedi wae malah mati. Ya Allah, donge ojo mati dicit ya, nggolet gantine burung nemu malah mati. Ya Allah. Kenek wong bagus akhlake matine akeh sing kelangan, tapi akhlake elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah, barang kae mati pitiku aman. Jadi urip nang dunia ki asline agi gawe sejarah urip, kapan mati sing diwaca apike aja ngantek diwaca eleke. Mula penting kula matur bab sing ngaten iki jaga kerukunan. Ulin jaga kerukunan nggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek. Ulin jaga kerukunan karo tangga nggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek. Mesti karo tangga. Apa gue emot-emot mayu mantu mati. Apa? Mayu mantu mati. Gue ora bisa dewek, mesti karo tangga. Mayu kayak mayu masang gendeng tumon gawe omah, masang gendeng dewek sing diperintah ya tangga. Mantu wis tumon ana wong mantu masak dewek nang mburi sing rewang ya mati. Wis tumon ana wong mati ngusep dewek kaya tembukur sing gotong ya tangga. Mulia wong urip aja pada sembarangan karo tangga. Jaga kerukunan sing apik pun kembali miki. Anak diwulang tata krama sopan santun, diwe rezeki sing halal apa maning nembe sing kula aturaken diwulang Quran, diperintah nglakoni salat. Hasilnya salat hasilnya 178 tahun 45. 17 berarti 17 rakaat. 178 berarti donga 8. Robbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa. Donga 8 diwaca kabeh, sembahyang aja pada kesusu. Salat cepetan. Sami Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Salam klepatullah dong Allahumma antas salam, Allahumma lantas jalan. Ya wirid. Wiridan, wirid.
178 tahun 45 papat karo 5 jumlahnya pira sanga dadi hasilnya wong salat 17 rakaat berjamaah dongane 8 diwaca disempurnakaken kanggo wiridan wih hasilnya bisa ngreksa maksiat bolongan sanga. Ayo dihitung bolongan sanga. Kuping bolongane meripat bolongane irung bolongane lesan bolongane pira kabeh pira pitu nyong miki ngomong pira jadi ngelorong kombengi geleti ngaji apa ibune anu bolongan iya bolongannya pira Pak Kiai ini ngomongna bolongannya sangat mau nang podium anu mau dihitung nembe pitu sing loro ya ayo geleti ketemu kabeh sing pitu nang dhuwur sing loro nang ngisor. Sapa wonge pada kepengin selamat dunia akhirate jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan iya karo bolongan iya lesan aja ceplas bolongan ngisor pamaning bolongan wong wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas bolongan wong wadon kaya gelas ngorate ditutupi bu wong wadon kene ngerti jambu men jambune ora dipangan kampret kan dibrongsong ya wong wadon kepen ora dikampreti ya di dumpun wis iki iki wong wadon sing kita kerembugan karo wong lanang wong ki kaya wong lanang demut-demut nyong jawa lanang reka wong lanang ranjo setan telu ranjo setan telu harta tahta wanita tahta harta tahta wanita pundak meteng manu ki jenengane tahta ki tahta ki pangkat ki harta linggolet dinemengin joge mengeneh ya bide bojo aja ngantek kecendak wong lanang wis de bojo ngantek tak-takan bojone wong jenenge kecendak wadonan bahasa Indonesia jenenge perempuan awalan pe seselan dasare empu akhiran an dadi wong wadon kaya empu niku sing nggo gawe arit lading pacul peso besi atos kaya apa lebok kena empu keok keok maksudnya kayak men paham wong lanang dambok pangkate dhuwur bandane akeh ngilmune akeh jadi wong lanang ngantek kecandak iki ajur sebabnya sekarang dunia HP iso ora siji loro telu akeh ana mau jodohan duwe anak de bojo pegatan gara-gara HP wis ngati-ati nggih napa nggih iya jadi hasilnya salat inna sholata tanha nganil fahsya wal mungkar hasilnya wong salat iso ngrekso meran perbuatan keji dan mungkar alias iso ngrekso maksiat bolongan songo sing pitu nang sing loro nang ya nggih kewajiban wong tuan duwe anak emut-emut ngijabaken anak wadon sekira wis genah arep ana sing tanggung jawab onten kesusu sing disunataken keseso mboten sae tapi ana sing kesusu menjadi sunat tergesa-gesa adalah perbuatan setan akan tetapi ada tergesa-gesa hukumnya sunat siji kesusu ngerabekaken anak wadon sekira wis genah arep ana sing tanggung jawab nomor loro kesusu hukumnya sunat nyarutang ibu-ibu pengumuman ibu-ibu sing duwe utang karo bakul ider-ideran wis akeh aja ganti bakul
disarutang disit aja nyengiti Pak Kiai ngerti bae yakin kesusu hukumnya sunat nyaur utang. Nomor 3 kesusu hukumnya sunat nyuguh tamu. Contohnya kayak kulon mbek melebet langsung kapuri dahar. Maling kesusu hukumnya sunat ngubur jenazah sampun sedo enggal di makamaken. Kesusu hukumnya sunat nomor gangsal krasa kesgawe dosa enggal cepet mertobat. Ayo astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya wa idza adnaba damban wahidan nukitat fi qahril qalbi nuktatan sauda. Di kapan menungso nglakoni dosa pisan nang malaikat atine dititik ireng siji. Angger sedina uli gawe maksiat ping 5 titik irenge nang ati jumlahe 5. Angger uli gawe maksiat ora kena diitung titike ireng nang ati ora kena diitung. Berarti atine ireng kabeh sebab kakean dosa. Kau menungsa gelem bertobat titik ireng nang malaikat dihapus bersih. Aduh ngapus dosa nang ati. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Dosa cilik siji besok nang akhirat didadekaken krikilen neraka siji. Maning-maning dosa cilik siji besok nang akhirat didadekaken krikilen neraka siji. Angger krikil neraka siji sogaken ngisor telapakan uteke umbeh saking panase. Kuat pirang krikil? Kuat pirang krikil? Ora kuat? Jaluk ngapura. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Gusti Allah lebih bunga maring kabulane sing gelem mertobat. Gusti Allah lebih bunga maring kabulane sing gelem mertobat. Mula kita sedaya kraos lan krasa amben dina gawe dosa kepengin oleh rahmate Gusti Allah ngakehaken istighfar. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Moga-moga dosane di ngapura karo Gusti Allah, dosane dilebur, dosane dimaaf, dosane dimakfu oleh rahmate Gusti Allah, oleh kawelasane Gusti Allah.
suarga panggonanipun amin amin Allahumma amin. Makaten ngene modal sawetawis pun tadi siang boten prayogi matur makata-kata ngeti sing ngaji akeh wong watun mbok arep ngapa-ngapa permbok arep dikapak-kapakna nggih nggih mugi-mugi tan sembah tembang banget tambahing barokah minatun ya khatal akhirah Allahumma amin. Monggo kita tutup kanthi dedonga niki wong riki kula cocok artinya disiplin waktu esuk yang sekesuk urung ngantek beduk wis rampung ngaji karing golek dunya ya oleh agamane ya oleh akhirate ya oleh dunyane ya oleh akhirate nggih pun moga-moga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah amin Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radallahu tabaraka ngangkuli sahabati rasulillahi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan yafin ammah wa yukafi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ighfirlana dzunubana wa khotoyana kullaha Allahumma ighfirlana dzunubana wali walidina wali masyayikhina wali jami'il muslimin Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyahum min ahli syarri wal dhulmi wad dhair rabbi khtim lana bi khatimati sangadah wa bi husnil khatimah Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim ahlana wa sallim ashabil hajah min kulli afati dunya wa adzabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wal ngafu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Inilah bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Kau bangsa yang paling jaya, itulah asalnya. Bangsa yang paling jaya, itulah asalnya. Jumberareka, arena majeng jeng. Jumberareka, arena majeng jeng. Majeng jeng, berekete, berekete. Inilah kau bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Inilah kau bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Kau bangsa yang paling jaya, itulah asalnya. Tunjukkan semangatmu kepada pasukanmu, berikan yang terbaik kepada satuanmu demi melindungi ajaran aswaja, demi cinta kita pada Indonesia. Tabib Banjar NU pasukan milik
NKRI harga mati. Banser, Banser NU, Banser, Banser NU, Banser NU, Banser, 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 Banser NU, Banser, Banser NU, Banser NU, Banser, NU, Banser, Banser NU, Banser NU. Banser NU, Banser, Banser NU. Sallallahu Nabi Muhammad. Izinkan ayah, izinkan ibu, silakan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba-serbu, hidup kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, tapi agama ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia kikis habis mereka. Musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini terus datang berjuang demi agama, ku rela berkorban demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia kikislah habis mereka. Musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah berjuang demi agama, ku rela berkorban demi agama, ku rela berkorban. tersebut Khalilullah. Adikku sayang, oh adikku sayang, ini masanya kau kan dihitankan. Adikku sayang, oh adikku sayang, ini masanya kau kan
ibadah